wingi sore ya bareng kuda iki mau bareng kuda neh ngono ngono kene. Kene. Yes nak. Ora iso. Aku sineng kene, aku sineng kono kae lho. Eh, iya iya. Kae blas ra sambran aku. Setrek guys. Bud. Hah? Bud. Mantap. Piye but ke dhewe sing boncos but? Lho. Piye jake? Wes, wes. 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 Piye iki gak boncos iki piye? Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini menggunakan umpan ini guys, soft lure. Umpan soft lure, kita lihat. Biasanya kalau soft lure cepat dapat sambran. Bismillahirrahmanirrahim. Blas tapi kacangan wagi, Bud. Lah yo gak gelem malise ngguri kana iku nek kana pancinge yo. Yo. Lah kae malah dioyak wong kae.
Setrek guys. Bud. Kerapu. Pelenteng guys. Dapat kerapu guys. Pedot. Bang. Hah? Put. Piye put? Sikem. Hah? Mau. Siku ke naning kene gampang ilang. Soalnya tak ganti-ganti mau kan ora ono sambaran le. Ganti minum. Iya. Jitu yo sapi lho. Sepek nem kita gitu ya.
Perang cilik lho. Mari ke ini ini kayak gitu. Ini perang piro? 14. 14. Hmm. Kira? Bo? Nah. Eh, lu takok barang. Karek kreyane. Ya. Kabeh nang lewo di. Lah mbok menak ini di. Kok gak nang berani lah ini kono. Kecuciin mau piye? Sok rono neh. Cepet ini kono. Terlalu cetik. Ini sorot sih kan biasanya orang sembaran tara gue. Hah? Arif neng Tuban. Saya ngecat nih gini. Kalau tak ngomongnya nih gurih ropiong. Arif. Barak udah. Minggu sore ya barak udah. Kemarin barak udah nih kan dengan kerjaan. Kena. Yes. Kan gue ini kipan. Kan nih, tatanan ini ki. Ini kita pakai waki. Ya jelas, si. Pancingnya kepiye ini ki? Ngene to. Berarti dia sering kepangan iki? Iya. Loh, talang. Iya ya, malah penak ya. Talang kacangan bareng. Arif bukane anu Selasa ngomongi. Selasa. Ora iso. Aku sini kene, aku sini kono kae lho. Iya ya. Kae blas rasa sambran aku. Wes. Piye iki gak boncos iki, piye? Tambal, Bud. Tompel, Bud. Tariannya rosa yo, sambitannya mentemelur kata-kata kira kawat di. Hai kuno. Aku jejeran tu tak rata untuk. Mari kembar marah yo. Ora tompel iwak e ngene modele. Iya, Pak. Karang-karang ngene. Ora tompel iwak e. Mantap. Piye but ke dhewe sing boncos but? Lho. Piye jake? Mino gelem ya Mino ya. Ah. Ayo but. Terang ra gelem ganti Mino. Iya, aku ya ganti ngene kuwi belas ra ana sing nyamber kok Mino ngene iki wae.
Mulai. Ya kapan? Ayo, tambah cemburu.